Sawijining dina ing sore kuwi langit abang ora mamang ngelukis desa. Kasa, cah ayu anake Pak Hermawan lungguh ing teras bareng Tommy. Tommy kancane sing wis suwe dadi wong paling cedhak karo adine. Saka cilik padha dolanan bareng-bareng nganti gedhe tuwuh tresno alon-alon. Nanging tresno kuwi ora gampang. Sakwise wong tuane ngerti, kabeh dadi masalah. Kasa, kowe ora iso bareng-bareng karo Tommy. Wetonmu karo dheweke tabrakan. Yen neruske uripmu bakal kebak rekoso kuciwa, ujare Bulia kang teges. Kasa mung iso nangis. Tommy ngadeg jejeg nyawang langit saya peteng. Ning merga weton, apa tresno iki kudu kalah? Atine Tommy ngomong dhewe sambat wengi. Dina-dina sak banjure dadi abot. Wong tuane Kasa tetep ngeyel ora gelem nampa Tommy. Nanging Kasa lan Tommy isih wae meneng-meneng petukane minggir kali. Mung kanggo nduduhake tresno luwih saka timbangan ramalan kang maha kuwasa. Sakwise suwe Kasa wani ngomong karo bapake. Iya. Pak, aku sing nandhang uripku. Aku gelem nampa resiko, sing penting aku iso urip karo wong sing tak tresnani. Apa ora luwih becik aku bahagia senajan wetonku kalah? Iya, cinta itu buta. Pak Hermawan meneng. Banjur ngelus dosa, mripate metu luwih. Yen ngono karepmu, aku ora iso ngalang-alangi. Aku mung iso ndonga, muga Gusti paringi berkah lan slamet kanggo kowe bocah loro. Kasalan Tommy kaget lan bungah. Tembok wis sing biyen ganjal pungkasane ceblok. Weton sing dadi alangan wis kalah karo tresno sing kang sejati. Wong loro kuwi banjur nyapke angen-angen urip mlampah bareng-bareng. Karo janjine bakal ngadepi saben pacobane urip. Ramesi kudu kalah karo ramalan utawa kepercayaan bebagan weton. Senajan wong tua awale ora merestui amarga alasan tradisi, nanging ketulusan lan tekad anak kanggo njaga tresnane bisa ngubah atine wong tua. Ing pungkasan iki, sing luwih penting yaiku kebahagiaan lan tuluse tresno, duduk cocok utawa ora cocoke weton. Tapi ibarat ibarat cinta tidak direstui, gidek baik jadi solusi. Ya.